Ya. Yo terakit bacutne gelaring sanggit ya, Nduk. Wur-wurahan ngaraning durit kong maguru kongso teteka ya bu tulo war panjriting ora gesti rekata ingkang bojo lelayu sebet watatita lagi wae aku ngidak bumi Wirata ana satriya crapang gumbalane melang-melang diadane pating granteng otot bebayune mara gage sajarwa sapa kowe Gus tambuh lawan aku putra Narendra ing Wirata jenengku Raden Wirat Sangka. Wirat Sangka dasar para nyata kowe sapa lan barisan saka ngendi? Muri saka negara Trigarta. Kesete sesembahanku Prabu Susarka. Jenengku Kumandang Garba. Ana wigati apa kowe ngambah laladan Wirata? Mesine kowe isih kelingan lamun ta mbiyen Prabu Susarma Narendra Trigarta mati ana madyaning pabaratan negara Wirata. Mula ripalungguhan iki aku golek pulih. Wong Wirata saanane balak babati ripalungguhan iki. Blangap-blangap paton ngucap. Aku gawe giri sayembara. Kowe kena bedah negara Wirata waton wis sempal baune. Melihat kanan kiring ing kono dalan kemenanganmu. Wah, sugih kendel bondo wani legan golek momongan pupunuk golek pasangan. Tebyak dadamuran cepat ikamu nglayang nyawa kurani batang. Sekan jroning eweman dodol celang padhanipun. Oh. Ah. Oh.
Oh. Oh. Wah. Ah. Sandak kowe. Ah. Kowe. Ojo lihat. Oh. Out. Oh. Ah. Wah. Pecah sirah kowe. Mas. Waduh, ya mati ya. Loh. Loh, yo. Wah. Loh. Ah. Waduh, ya. Tugel gulungan. Kok biaran. Lo, ah. Lo, ah. Hut, lo. Lo, edian lo. Oh, ah, Wah, yo. Yo. Hetat jika sikil kowe. Nyo. Gedhok rat. Hut. Wat. Oh. Ah. Lo. Oh ah. Lo. Ah. Banyak. Wah. Wah. As. Oh. Oh. Wih, yan memperleng mripate. Oh. Oh, ah. Hot. Oh, ah. Oh, ah. Lo, ah, wah. Oh, wah. Bubuh kodo sikar sirahmu. Oh. Wah. Ah. Hey. Hot. Lo, edian. Ah. Lo, oh, ah. Oh, ah, hut, ah, lo. Oh, ah. Awas. Pecah sirahmu. Oh. Oh. Loh. Oh. Wah, tunggu. Wede yang mati
mati aku. Astaga mati ya. Mundur. Bintang samudra tandingmu. What? Ah. Ah. Oh. Yo. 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 Ah. Stop. Sawoy Patih Wirata Nirdita kang dadi aranku. Kowe sapa? Mbara Nangga. Praminggat kokop getihmu maju. Hop. Ha. Put. Wet. Oh. Yo. Oh yo. Bat. Iya. Wah. Oh. Putra Pandhawa tata hati wisaya. Putra Wirata Raden Utara praminggat nggo gatheng sirahmu kendelen ah ah wah ah ah hot ah awas
Babak seru kapranang ngeget waja mlintir kumbala sugal wijiling sabda walah ora patut babar pisan wadya bala saka Trigarta kapengkok ing Pancabaya bayane do mblenjani kabeh dadi royongan kabeh dadi gotongan sawangen iki Ratu Trigarta Prabu Susarka adine Prabu Susarma menang karo aku tak sembah cindhil abangmu Ayo. Wah. Gigit coba. Hey. Hey.
gedhene. Dasare rung entuk pangruatan trep lamun to swargamu ning waduk. Wah! Gondro sepiro wong luwe kok dijarak urusane nyawa tek dijarak arep dipangan polahe kaya gangsingan mongko seneng aku yen mangan ki sing tak pangan ki mapan ngono ae arep dipangan polah senam barang karepe piye. Ora saiki tak pangan yen kowe tok mung njlilit lebokke kantong karumba ngenteni menungsa sing akeh neng kene lagi tak tadah bareng. Andi ning wedok. Bareng. Arep dipangan kok mlaku wae arep nang endi arep golek penginapan apa piye Bathara Kala aku Mustika Sari lega lila yen pancen bakal ndok pangan ning aku duwe panjaluk ya Kala sajroning 3 dina iki aku poso wetonku mula aja kok gura-guda wong yen prihatin nganti ndok pangan mesti bakal dadi memala kanggo kowe. Aku gelem ndok pangan yen rampung anggenku poso 3 dina ngarep. Ya tak enteni ra apa-apa. Ning tinimbang kowe mengko mlayu kene kaya kakang tak lebokne kantong karumba kene. Loro tangeh lamun wareg ora bakal Bathara Kala iso wareg merga ki aku ora tau ngitung rasane enak apa ora sing penting akeh yen kanggo tak golek bocah Sukerta 2 3 4 men cucuk nggenku gagilak mengko Tanduk gumregut ngembak watang ngrabosa mungsuh tangkep dojo kantaran bau saya abdi jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestungkara babar pisan Sita Randugamana playune bocah 2 ki mau malah direnggut dening yaksa sing gedhene sak gunung cat katon cat ora yen ora kleru kang dadi pamawasku kae sing jenenge Bathara Kala sing gaweane mangani bocah Sukerta yen aku magut suraning ndriya tan wurunga padha karo sulung mlebu geni Bathara Kala kae wedine mung karo Kyai Semar Kyai Badranaya kowe ning endi Kyai
ngara mundur sawadyane kadya wajane ora sagung swasana ganti kang sinarita hanyarengi madya ratri pramila datan moka lamun ta angine adem sesekaran ingkang mapan wonten Taman Sari hamekrok ngambar mbabar Gondwarum hanenggih menika ta warnane negari sepuh rumiyin kagunganira Sang Prabu Parta Wijaya hanenggih negari Tabla Suket dene samangke ingkang kepareng jumeneng Narendra nenggih Prabu Parta Darsana hingga nalika ing mangke kepareng amiji ingkang putra putri kekalih hanenggih Dewi Bumi Bimaretna saha Raden Bima Candra mangkono ruruh ririh hangarih-arih kawijil kang pangandika kunjung rangkate wong
Irim irim ataping kayu apu agringing lumut wong kangkung ira ijo Sri Kading dewasa ing retnaning jasa kembang karang sungsang kangkung ira ijo Raden kembang ira ya jagat ya dewa ya bathara Hyang Suksma dilinuwih muga paring pepayung pring panjenenganing Sun Prabu Parto Darsana satemah bisa murah kabeh kamulyan tumraping kabeh para kawula ing Tabela Suket anakku sakloron Bimarna apa dene Bima Candra kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh diwaji amiji dumateng ingkang putra sembah pangabekti kula mawantu-wantu kunjuk semantun ugi kula ingkang putra pun Bima Candra ugi ngaturaken sembah pangabekti kunjuk. Ya, ndak tampa cah loro dene semono anggen mung ngurmati lan ngaji-aji kelawan pun Rama. Kowe ndak kandhani lamun ta negara Tabela Suket iki kraton lawas. Iki kraton lawas. Dudu kraton Masem ning lawas temenanan iki. Biyen ing ngasta bawat adil ana ing negara Tabela Suket ora ana liya kejaba simbahmu Parto Wijaya sing besanan kelawan Bambang Sekutrem. Lah, apa to sebabe jeneng sira sakloron ndak paringi nugraha nama sing ngarep kabeh nganggo Bima? Bimarna apa dene Bima Candra blaka suta blak kotang terus terang ya iki rasa gedene katresnanku anggonku banget duwe rasa ingkang gandrung kayungyun kelawan kapribadene panenggak Pandhawa wong agung ing Jodipati ya kuwi Raden Werkudara. Raden Werkudara mbiyen lair wujute bungkus dibuang ana ing alas Mandalasara suwine 15 taun. Parandene bisa ruwat saka panandang merga dayane Gajah Sena.
bleger dadi menungsa gagah prakosa godhek wok simbar jojo sekti tanpa tanding. Ya merga saka kekuatane lan kaprawirane mau ora kok banjur kanggo semungah sesungaran adigang adigung adiguna ning kaprawiran lan kekuatane Raden Bima dienggo njejekake adil lan bebener ngayomi para kawula sing ringkih. Ingkang nembe wae kelakon kabar sumebar warta rata para Pandhawa merga kalah sesukan dadu karo para Kurawa banjur kudu nglakoni dadi wong buangan ning alas Kamyaka suwene 12 taun. Ora mandhek teka semono isih dibacotake kudu namur laku kudu laku dedelikan dadi wong sudra sampali mapan ana ing kutha Goro sing dituju ya kuwi negara Wirata. Ing atase Raden Werkudara ki satriya prawira sing kondhang kalok kajana priya parandene namur laku cukup dadi tukang jaga sapi mbelei kebu ngeleti daging. Nadyan to mung wong sudra sampali sing pakaryane mung kaya ngono, nanging jiwa kaprawiran isih makantar-kantar ana anggane Raden Bima ingkang sesingklon dadi jagal Bilawa satemah bisa munah satru murka ing bakal ngobak-obak banyu bening, ngogak-ogak katentreman ana ing Wirata saka pakartine si Kincaka Rajamala kelawan rupa Kinca. Kabeh mati ana astane Raden Bima ora mung mandhek teka semono nalika Wirata dirampet mungsuh ngestina kelawan Trigarta sing bisa mateni Ratu Trigarta Prabu Susarman utawa Prabu Susarma ora ana liya kejaba Raden Werkudara sing pancene panjenengane kuwi satriya sing sepi pamrih rame ing gawe yen iya ya iya yen ora ya ora jejeg kang dadi adek-adeke. Mula kanthi jeneng sira ndak paringi nama Bima kabeh kuwi sak bisa-bisa ki mujudake pandonga bisa kowe nulat nyonto nulodo marang panenggak Pandhawa mau. Waduh Dewaji, menapa dipun keparengaken kula badhe nderek matur. Piye? Matura Bimarna. Menawi Kakang Mas utawi adi kula menika pun Bima Candra menika lajeng nulat dumateng lekasipun Raden Werkudara menika memper karana menika sipatipun kakung menawi kula menika lak pawestri. Wong wadon niku krubya kabotan pinjung. Menawi kepengin kados Raden Werkudara kaya mboten saged. Tur paminipun kula nyonto Raden Werkudara, mongko astanipun Werkudara menika nggegem kados mekaten. Kula tiyang setri kok njur nggegem ngotene wong lanang lan ngruyuk kula sedaya mangke. Ngene kae to? Nggih kula saking menika. Oh. Kowe tak kandhani ya. Nadyan to Raden Werkudara ki kagungan kuku kang sinebut kuku kacamata. Pancanaka. Oh iya Pancanaka. Kuwi saben-saben ora paperangan mesti disingitke. Mula carane nyingitke kuku ingkang mapan ana ing jejempol kuwi mau dislempetake ana ing driji tengah. Men ora ngawistarani. Nah, kaya ngono kuwi. Merga panjenengan kagungan pusaka loro, pusaka kodrat karo wiradat. Yen kodrat cetha lamun to kuku Pancanaka, yen wiradat ya kuwi Kyai Gada rujak ulek. Nyuwun. Kok nyuwun kuwi rujak ulek, rujak polo. Lah ya polone diulek ngono kuwi. Mula aja kendhu, aja nglukruk. Dina iki paribasan jagat diubengi ping 7 aja nganti mandeg yen durung bisa nyuwitake kowe cah loro marang Raden Werkudara. Mangan jur lakuning angin gugur agraning harga
gurnita reh kakiri-kiri ora bumi prakempita nuninggih Kanjeng Rama sinejer dados anak menika kedah bangun miturut ing reh perintahipun tiyang sepuh saya menika panggayo ingkang suci lan luhur kula kepingin lan kumacelu anggen kula badhe nyecep kawruh ngudi ngelmu pitepangan kalian Raden Werkudara mula kang mangkono ora perlu ngenteni sesuk-sesuk Bima Retna apa dene Bima Candra dina iki digelak lakune pun Rama pribadi sing bakal nglarapake jeneng sira sakloro nang ngarsane Sang Panenggah Pandhawa. To kula putraning sun sira iku wonten pisak lan jenenging wang kula kuline ngarti ing Hyang Agung Narendra ing tabla suket Prabu Parta Darsana kadherekaken ingkang putra putri kekalih Bima Retna miwah Bima Candra mangkono ora kaya ing samya jejogetan ing madyaning marga nenggih repat punakawan gareng Petruk Bagong Angrengga endahing putri saking Surakarta
Putri Solo. Ayo. Seger lan gumyak. Alhamdulillah, Truk. Ya nadyan kaya ngapa lan kepiye? Awake dhewe kudu matur nuwun umume karo warga masyarakat Ponorogo, wabil khusus para warga masyarakat ing Polorejo Mbabatan sing isih kepareng tresnani karo Petruk Gareng Bagong sak rombongane kabeh. Iya. Merga nuwun sewu ing nami pertunjukan wayang menika mboten kagem sinten-sinten. Ora mungkin kok mayang-mayang dhewe, didelok-delok dhewe, ditabuhi dhewe, disindeni dhewe mboten. Merga wayang niku sampun dados tontonan. Sing jenenge tontonan niku kewajibane kudu ditonton. Oh, ngono. Nggih, mila saking menika. Lah, pelestarian seni dan budaya niku aja kabeh terus tanggung jawabake marang senimane. Piye senimane kreatif ora, iso apa ora? Kira-kira yen jamane wis kaya ngene generasi Z, generasi anu lan-lan ngene iki kira-kira ngerti wayang carane piye, we mudeng ora? Ayo kreativitasnya piye? Ampun namung nyalahke dumateng senimanipun kemawon. Merga sing jenenge budaya utawi tradisi niku saged lestari napa mboten gumantung patang perkara. Siji pemerintah sing ngayomi, angka loro piyayi turah sing kepareng nanggap wayang, angka telu senimane sing berkarya, angka papat ya kuwi masyarakate sing mendukung. Nah kuwi ngono kuwi. Kuwi 4 unsur sing kabeh iki penting untuk keberlanjutan wayang. Ngono kuwi. Mula kala mangsa kaya awake dhewe kae wayangan ning nggeng lanut kae nggen layar YouTube diwenehi terjemahan ngene pamriye ya apa-apa ora pedhot. Jarene bocah saiki iki ora seneng nonton wayang, ora ngerti critane, ora ngerti sing diomongke dalange. Lah kanthi ana terjemahane kaya ngono kuwi dadi jembatan supaya para generasi saiki seneng karo wayang. Ya, Ning ya mesti beda, Truk. Jamanku wayangan kaya ngene iki sing mirsani cocok. Engko yen jamane anakku gelar pamayang urung karuan para sepuh iki remen merga generasine wis beda. Sok bakal ya metu model wayang sing